bis malam salib salipan nabara jib bis malam salib salipan nabrak jib tapi korbannya gak wakeh mana gue ada menjual penjualan songan dodol sego pecel. Gua mesti enak kulupane barang kuwi. Kulupan godong telo godong preng godong jati kasar. Kulupan godong telo godong preng doang jati kasar. Kok kaya sereten gue. Dagri, Mas Komet, Mas Dodok, katuran minggah jumeneng. Yuk, kaya ngapa? Diatur keco, iring kono, dados, yuk. Thank you.
sithik. Saman kok ndak iso ngene piye to, Mas? Jane normal apa ora to? Mas, sampean anu sing ngene iki lho, Mas. Penting lho kuwi. Anu aku nyuwun ngene iki lho, Mas. Sing terakhir kaya apamu lho, kaya apamu lho. Iya, madhep rene iki lho. Jane. Lah, kene lho. Makasih Bebep. Bebep. Nyapa lo, kowe kok nesu? Nesu dhewe nyapa? Lah nyapa wong kowe dikek ngene aku gak ngene. Lah salammu dhewe ta ora anu napa ora CS karo para yoga terutama kendange kok. Mosok aku suwe ra ngene. Ya ngomong demuni dhewe ngono lo nyuwun. Muni piye wong lagune entek. Lah ora apa-apa dikek sithik ra masalah. Mas paringi sekedhik, Mas, kendange, Mas. Nikole matane. Oh iya, sak kira layaman kok kono meneng ae tibake ning kono. Ana nyuwun sekedhik sing penak kados wae, Mas. Entak tak tak gentak tundes ngaten nggih. Monggo. Ayo, Mas. Jan-jane aku ngenten. Lah ngene iki lho. Lah, oh pop. Mosok kaya ngene iki lali, Mas. Kaya ngene iki lho. Ha, wis sing penak siran-siran sak yo. Siro lu jan-jane Mas, lek kurang puas tetep disuwun. Lah ben iso karo Dodok coba. Kudu puas wong adoh-adoh kokone kok kene. Carane ngomong iki lho. Ya ngomong, Mas. Mas kula nyuwun napa niku? Niki lho, pas. Nah, wis omonganmu. Dodok ketoke penak aku urung klimak ngono jajan. Lah nggih kula kok jeneng seta kok. Pak Mini. Oh. Siki dalu-dalu kok jenengan ngendikan klimak. Ora ngono lho tegese iki, Mas. Ben puas. Mas Mas Komet ben yeah. Puas kaya sampeyan. Kaya aku ngomong, Mas. Mas, tanduk melas to, aja malah ngece mripate rasa mendilik mecicil ngono kuwi malah weti tukang kendang to piye to ki. Ya tren mataku ngene to, Dok. Melas, wajah melas dadi sing ngendang ki iso ngerteni awakmu. Mas. Mas. Kurang bungkuk sithik, bungkuk, Mas. Mas. Kula pareng-pareng, Mas. Oh, ala arep nyuwun ngene kok ngantek. Mbok ya. Lah iya, Mas. Mas, kula. Kula nyuwun sing jleng, ngaten nggih. Nah, nggih. Ayo, Jang. Ah, coba. Ya, Mas. Eh, Mbak. Jan-jane aku nene. Gelagatmu saja nyupriani. Nah. Kok mana ngene, Kak? Jeret iya bener ta? Jleng-jleng. Kurang piye to, Mas? Aduh, ngerteni awakmu. Contoni. Ngerteni awakmu kok angel to. Ayo, Mas, kendange, Mas. Saken. Yo, dan wong kok aku didelak masyarakat Sumber Agung. Lho, lah malah rasane nesu dhisik matur sing penak. Wis ngene kok. Ya ngomong sing penak to kok. Ngomong penakat mau yang wis ngomong. Iki profesional lho iki, profesional. Profesional nyatane kowe karo aku wis dibedakno ono. Bedakno piye lho, delok to. Gara-gara ngene kok ngene. Adoh saka Bojonegoro tepuk ning kene ra kon padu. Lah terus ngeten iki lho, nek kula kok ayo diterima-terimake pancen yo jatahmu iki kaya ngono kuwi. Ngomong ngono ta. Gak wis gak joget aku. Ora joget tenan lho. Tenan joget? Gak. Tenan lho. Iya ya kok tenan. Kok kowe getun? Ora nyapa joget aku getun, kok njaluk dhewe. Ya nek diparingi. Ya kendange sithik-sithik, Mas, liri-liri. Tan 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 dang tetang tendang. Alah penak ngene kok, Mas. Lagatmu saja.
Eh tak biju ya. Eh wilujeng dalu Mas Dalu. Wilujeng dalu. Ki nyapa lho kowe iki sing ditimbali ki aku apa kowe? Nggih. Lek aku lek awakmu awakmu. Iya aja. Bagi binagi sing penak ngono lho. Dadi ki enek wong ngrasakno sapa to kae ngono. Iya iya Mas. Wilujeng dalu Mak Cange. Mriko lho Pak. Kok ngaleh Mak Cange? Kok ngaleh piye to ket mau nang kono kok. Wilujeng dalu Mak Cange. Nggih wilujeng dalu Mas Dodo. Nggih. Pripun pawartosipun Pak? Sehat panjenengan? Alhamdulillah sehat Pak. Nah, tindak saking Cepu jam pinten? Kula keng Cepu jam 2 siang. Nggih. Alhamdulillah dugi mriki keblasuk Pak. Lha kok keblasuk? Kula diarake daerah jembatan Ngujang 2. Heeh. Terus terang mriku. Ono ngunut no. Hah? Ono ngunut no. Mbah pokoke rame-rame wonge. Mubeng-mubeng malah. Nggih alhamdulillah saged dugi mriki tangket-tangket tiang warungan mriku. Nggih. Dalem. Angkut tiang? Tiang teng warung. Warung pundi? Warung Ujang 2. Oh nggih, lek Ujang 2 aman, nek Ujang 1 bahaya. Oh, mboten. Niki ketingali sing Ujang 1. Oh. Kula niku. Awer karo kancane lek Ujang 1 niku. Nggih. Lah niku. Napa Ujang 1 niku? Munyo. Lho. Lho, kanca-kancaku sapa? Munyo. Lho, kethek. Lho. Lah yen munyuk ki ya kethek. Alhamdulillah Pak. Mboten ngrumangsani Mas Dodo. Lah nggih. Mboten ngrumangsani. Nek wajahnya tuh mirip dengan Ujang 1. Lho, kowe ora ngrumangsani wong ki duwe rumangsa. Dadi ora kecok-sok ketok sombonge. Nek wis ngrumangsani diri, kuwi insyaallah kesombongane makan ilang, ngono lho. Mosok aku kaya kethek to. Lho, lah mbok kethek apa ora? Takokno to. Kowe tak takokno kok. Lah ditekokke coba. Nyuwun sewu Bapak Ibu masyarakat Sumber Agung ingkang tansah kinurmatan, Mas Komet menika kethek napa mboten? Aku dandan kaya awakmu yo nganggo lipstik mosok kaya kethek. Nek si, anu kene kene to. Oh, semriki. Ini rada CS. Oh, rada CS. Nyuwun sewu Bapak-bapak, Mas Komet engko mirip kethek napa mboten? Iya, gue enter nih kok. Ini gak patah plek, kan ada CS tuh. Nyuwun sewu yang ngangteng mereka Mas Komet kados kethek napa mboten? Wis kurang percaya tekok nih Ibu Waranggono. Nyuwun sewu, iki Ibu Waranggono, Mas Komet mereka kados kethek napa mboten? Wis kowe lu ndang golek senar terus kendrat wis ra apa-apa. Kethek-kethek ra apa-apa. Lah terus kethek iso nanti-nanti bebas. Apa ngerayah ki ya bebas. Ngerayah Pak Minto ya. Pak Minto pe mau ngerayah. Lah aku ndok kethek ya, Pak. Wong petuk era tau alhamdulillah iso pinanggis teng riki sak wise apa corona pirang-pirang tahun awake dhewe merongos nang omah. Iya, ora? Kok iso malah ngethek-ngethekno kancane. Jenengan niku pripun to, Pak? Wong kok bagus sing ngeten kok kethek lho. Jenengan iki kula ngertoske. Ngujang itu ada dua, Ngujang 1, Ngujang 2. Sing Ngujang 2 aman. Aman. Aku sing Ngujang 1 kethek. Kowe Ngujang 1 apa 2? Sing Ngujang 2 wis aku. Aku nang Ngujang 1 berarti kowe. 1. Piye perasaanmu ning kono piye? Ya ora piye-piye wong jagung karo kanca-kanca kethek. Wong lah sabar ya Mas Dek, wis tenang ora apa-apa. Ya ora apa-apa Mas Kong. Lho, nah, ditepungke Mas Dodok, ditepungke Riyin. Nggih, nama lengkap. Ngapuntene Bapak Ibu masyarakat Sumber Agung kang tansah kinurmatan. Kula asline mboten kuwowo, Pak. Niki ketingale kados nyipi. Rong tahun corona rambadok popo. Mulai curhat. Iki rasane koyo nyipi nyuwun. Susah. Kula ndemek jenengan niki mboten nyipi mboten niki. Ora ya asli. Ora Mas, ora. Ya Allah. Asli mboten, Mbak. Ya Allah. Lah, iki lho ki modus. Asli tiba. Oh, kranjinge arep ndempok sinden dadak ngangge cara. Iki lho asli. Ngapa mbok lho malah nangis. Lho rasane koyo nyipi. Rong tahun iki karo bojoku mau digawekno sambel terus. Mangan mau jangan kangkung. Masak tuh tuh. Tenan, Met. Kok ngantek nelongso kowe ngono. Lah kowe kok malah melok nangis. Aku ngiwangi kowe kok. Kok malah guguk-guguk ditangkap wong kok so. Nama lengkap? Dia nyewon saya pun dari titip pengakan, nami kulo Cak Dodo, nama asli kulo game ini Aldo Alvin Tara. Siapa Mas? Rupanya kayak debok ke Aldo. Nama saya asli Aldo Alvin Tara, Pak. Aldo Alvin Tara. Saya panggilannya, asli panggilannya? Panggilannya Toro. Saya asli dari Cepu, Bapak Ibu mbok bilih nate sowan tindak Cepu mriko dereng ngertos camati Cepu nggih menika kula rakyate nggih Bu nggih.
Kula biasa diutus Pak Camat, ngetro undangan, ngetro surat nikah, surat-surat ngoten niku. Ya yes, kere lah pokoke kok yo. Alhamdulillah saged pepanggihan langsung kali masyarakat mriki. Beyuh tumplek-blek. Mas Agung luar biasa. Mas Agung nyapa? Mas Agung tuku semur. Nyapa? Masyarakat Sumber Agung tansah panjang umur. Walah, ngunduh. Amin, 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 amin. Genti, Mas Agung teng Purwodadi. Terus? Masyarakat Sumber Agung mugi tansah kathah rezeki. Allahumma. Amin. Kowe, Mat. Mas Agung. Napa Mas Agung? Mas Agung ji izin. Iya padha lho, Dok. Penting purwo kantine pas. Iya, iya, Mas Agung ji. Jajal kowe. Mas Agung ji. Terus masyarakat Sumber Agung padha ji ya ngono. Tuapuk wong kene rezeki. Lah lek ngono cetha. Aku tak salam dhewe. Entar salam sing apik. Bismillahirrahmanirrahim. Wah. Bocah saupe lirung suarane godi. Apa kene iki ra tau nek bismillah to, Pi? Lho, ya bismillah ya ono. Sik-sik, Mas. Ketoke biayi iki nerokke swara apa-apa kok apik to. Lha nggih, biayine cilik ning suarane kok gembleger. Lha nggih, mulo ditasir yen Pak niki ulah salame pripun niki? Bocah kok malah cengengesan dintosi tiyang kathah sakmenen kathahe lho kowe iki. Nyapa susu nyantai. Lho. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas nyuwun sewu Mas, kuwi kok koyok mbulet Mas sampean ngomongnya Mas. Kuwi gak bener lho Mas. Gak bener piye to? Lah kuwi salah omongan kaya kuwi kleru. Wong salam ki ndongake jawab kuwi ya saling mendoakan kok malah padha cengengesan. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sholatu wassalam. Loh, weh. Kok malah ki padha dadi babi-babinan ya tok iki. Lah nyambung salam diganggu. Lah wong kowe iki lho kleru Mas, salammu kaya ngono kuwi gak bener. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya. Lah, anbiya lho ya. Iblis saiki kupengi lara kabeh sini. Kurang anbiya. Anbiya iwal mursalin. Okay, okay, ayo terus ki, monggo. Amma ba'du. Halah, kok dicipung gurine tok. Aku nak kliru kok ya. Ayo terus ki, tetepungan rumiyin. Nah. Anu nami kula Mas Komet, kula saking Bojonegoro. Bapak Ibu sehat? Sing jelas Mas, nami kula. Nami kula Mas Komet. Kelamin. Kelamin. Lho, kowe iki kudu bangga, kudu matur sembah nun kalih Pak Minto. Gara-gara jenengmu ditambahi Komet Kelamin, kowe iso gawe teras. Jedingmu anyar, mobilmu anyar. Kowe nek gak gara-gara Kelamin, hujat rumah tanggamu kowe. Mosok gawe teras ya gara-gara Kelamin. Lho, maksudnya ki jenengmu ki dadi dhuwur, terus kowe ditanggap wong teko ndi-ndi. Mah aku dhuwur. Saman kemutan ndak, Mas? Napa? Panjenengan tinimbalan wonten telantah gandian, tetepungan karena warga gandian sepisanan, nami kulo Komet, lajeng kulo perpanjang Kelamin. Langsung mencuat penjenengan. Dikenal seluruh masyarakat dagelan Bojonegoro. Sinten jenenge Komet, Komet Kelamin. Oke, niku kan netizen. Lah kulo gara-gara niku malah mboten kajen. Lah kok mboten kajen? Lah kulo teng omah niku anak kulo sing umur 3 tahun setengah enak nyeluk aku. Min Kelamin. Ya, njaluk duweke mun ngono. Men Kelamin. Iya, Jajal. Aku ora nyalahkan jenengan. Lho, kowe kleru kowe, aku mboten nyalane Pak Minto. Pak Minto itu malah memberikan hal yang baru bisa naik namamu. Nah. Sing kleru ya kowe. Kowe gak pecus ndidik anak. Nah. Nuwun sewu Pak Minto. Apa wonten to? Bocah umur 5 tahun kok wis diombeni bir iki apa wonten? Nah, niki lho suksine. Didik ki ngaji, salat, zikir. Kowe ora teliti kaya apa bir? Lah apa? Arak kae. Lah iki nyapa didik anak diombeni bir. Anakku pinter kok saiki. Pinter piye? Urung TK nguyuh wis cul stang. Lho. Tanpa dicok. Aku sok-sok jek tak goteki yo. Anakku wis blas ngene. Yah,
Ya. Ngono, pinter aku ngono. Lho piye wong Pak kok kayak didikan ora bagus belas. Pertama kali teng Sumber Agung niki sing paling kula senengi bapak-bapak. Kenapa kok ramah-ramah? Oh. Bapak-bapak iku lah gapyak-gapyak semana. Ya ora iso. Nah, ibu-ibu aku gak patek lek. Lho, wiki sing kleru ya iki nyuwun sewu Pak Minto. Nah. Niki lho, pemikiran yang salah dalam pemikiran. Loh, orang itu punya pendapat sendiri-sendiri. Pendapat sendiri, tapi yang utama dalam rumah tangga itu adalah ibu. Kok iso ibu? Lah kowe teko kene klambimu disetrikakno karo sapa nek gak karo bojomu? Wong wedok. Aku mbayari wong iso. Lho. Lah kowe ning omah nyiseng nyepaki mangan, gawe kopi, sapa sing gawe? Nek gak ibu. Gawe dhewe iso. Lho kopi ya kok. Bocah pe engkek men. Ora bubuk, dikeki banyu panas dadi kopi. Lah saiki nyuwun sewu ya. Apa? Anakmu lho sing ngandhut 9 tahun 10 wulan sapa? Oh, aku titip. Lho. Bocah bayari. Lho bocah gendeng bocah iki. Ya ngeten iki lho Pak Minto nyuwun sewu. Napa nggih leres to? Saulan 1 juta setengah. Nyuwun sewu, napa nggih leres to? Wong apa nggih bayi kok titip kok mampu kok padakne. Tetep wong wedok sing utama, Mas. Ora iso. Ora enek wong lanang utama iki. Ana. Saiki tak apa ora enekne. Lah mendino sing polah iki sapa nek gak kaum bapak-bapak? Piye? Ya polahe koyo ngene iki nguripi sapa? Wong wedok enake jeneng omah krek enbang. Entu, enven, nanti bu senam. Lho, kan kanggo jaga fisik. Jaga fisik apa? Sak senam malah jebra tok. Apa enak wong saiki ibu-ibu senam terus malah cilik ora ono. Tujuane ibu-ibu senam kuwi ben wong lanang kerasan ning omah. Nyenengke piyayi kakung. Nyenengke wong lanang, ha. Malah niku sing boros. Lho, kok seboros piye? Ya sejak senam anu bojoku. Heeh. Sepatu rego 1,5 juta. Saya berapa pakaian senam sing plepet-plepet lho. Heeh. Ono nak sing cilik-cilik ngene iki nganggo pakaian senam ki apik. Lah bojomu piye? Bareng bojoku iki kaya kintel ditaleni kok. Kadang puwet cotot. Melok suwenam ya ben wong aku sayang ya tak ben. Ya sayang mulane kan penting wong wedok to timbang wong lanang kok alam mikir. Lho kok ora piye to? Ibu itu penting, pokoknya utama itu ibu. Saiki tak takoki kowe nek jare penting wong lanang lho ya. Saiki kowe iki ning ndi? Ning anu Sumber Agung. Iya, maksudnya kowe iki lho sing mbok anu pidak iki apa? Panggung matane cah iki. Iya to. Karepe Mas Dodok iki bumi. Walah bumi. Kowe iki ning bumi. Nggih. Ning lemah bumi. Ora enek to, bumi iki lanang apa wedok? Wedok. Lah iya, ora enek jenenge Pakmi. Dadi penting wong wedok bumi, ora enek Pakmi. Nah, dirungokne iki kupinge. Bumi iki luwih penting. Bumi utama Mas Wi. Ini apa nih ayo? Bumi itu ada sumber daya alamnya yang sangat luar biasa terutama di Indonesia. Umpamane? Minyak bumi. Carane njupuk? Diburno. Sing duwe bur? Wong lanang. Ya wong wedok njajal ngebur dhewe ngene. Ya. Cah stres iki yasine kok. Rungokno kupingmu kuwi. Ngeten iki lho Pak ngayalke tiyang to ngeten iki. Kula ketingali contoh. Mergo keluare minyak. Nggih. Mergo di bur Pak. Sing ngebur wong lanang. Lanang lho Pak. Oh, bapak-bapak. Mulane nak bapak-bapak sakniki digawe. Dadi wong lanang iki ya luwih penting. Penting. Ya, terus nek mulane nek kula niki nak nyawang bapak-bapak sakniki tahun-tahun bapak-bapak iki dinggo kalan karo ibu-ibu tak. Kok iso dinggo kalan piye to? Wis ora sah doh-doh aku ae lho. Piye kowe? Wis mulih kerja ngene iki cek diperintahi karo ibu-ibu. Diperintah piye? Ono tuku LPG. Pasangno sisan kok nak tak pasang aku kebledosan. Iya, Bro. Apa nak wong lanang rasa kebledosan? Wong kuwi masang LPG ya toh nyowo lho. Masang tok tu. Dhe golek neh, lah kene merongos. Ya ora apa-apa nggo pengalaman no. Lho, pengalaman piye wis gosong e. Iso. Kowe iki kok modele mbok pentinge wong lanang lho. Wis ngayelke ati. Ngapa? Mrene iki lho nyuwun sewu. Kowe iki kudune ra nduk sungkan karo aku. Urusane hormat karo aku. Nyuwun sewu lho Pak Minto. Niki kula buka langsung saestu yeah, iki. Komet dagelan kondang, komet kelamin, nete-nete teko kene. Lah kok njekethek lho wong kowe nggoncah aku lho kok kemlelet kowe. Sapa sing ngoncek? Kowe. Kendaraane sapa? Ya nggonanku to. Lah iya. Lho, bocake piye to? Kowe iki kudune karo aku ya ngapiki aku, ora malah muring-muring karo aku. Kowe iki nggoncak aku lho, Mas. Nah, terus aku sampean tekan ngene iki nunut karo Mas Dodok, dadi kudune ya ngapiki karo Mas Dodok. Kulo nunut. Lah iya. Lah nggih. Lah nyapa kowe muring-muring karo aku? Lah salah ya apa aku nunut? Lho, nunut. Lho, bocake kentir ketoke. Piye to iki? Wong nunut kuwi perkara kowe ndek pamrih karo aku. Wong nunut ki duwe kendaraan ora? Gak duwe. Lah, isine nunut iso rene. Perkara melaku kendaraan. Lah yo aku berarti nunut to? Iya. Lah masalahe opo?
Lho maksudnya kowe aja nyengerane aku terus. Kowe kudu hormat mbek aku. Oke. Lho. Maksudnya kowe sungkan karo aku. Nggih nggih nggih. Monggo Pak. Nggo. Maksudnya kowe iki karo aku iki wedi. Iya apa ki? Mriki nyuwun saya bu enten pape nganggur nggih. Lho iki apa? Nggo ngeprok cengelmu lho. Dosa wae. Dosa ya ben wong kowe ngayelke ati. Omongmu lho ra cetha. Ngeten iki lho Pak, jere kanca, jere dulur, komet dodo. Lah aku nunut yo ben sini lho. Bensinnya piro? Selawe no. Iya tadi Bojonegoro mriki. Bojonegoro selawe. Nggih biasane kali dosa Pak, ning kula tambahi. Ya ngeten lho. Istimewane komet ya ngeten iki Pak. Alah, prinsip Pak. Ekonominya mampu itu. Mampu. Itu sangat saya perhatikan terutama sejak corona itu. Aku wis tak rewangi apa-apa dukun tak tahu. Corona niko. Lah paling Mas Gembos niki. Paling bakal lombok. Kowe kok apal kowe? Apal wong kanca tau-tawa. Lah kowe corona apa? Dukun. Tonggoku pengen dadi polisi, tak gaweni syarat, mulai saiki. Dadi polisi? Gendeng kok. Gendeng iki. Piye, wis ra masuk akal. Berhasil. Lah jere anu tonggomu barang kuwi? Nyapa? Ra duwe anak kok teko nggon. Saiki alhamdulillah wis manak to. Perkara mbok kei syarat. Tak kei syarat. Carane piye? Wis pokoke nginep nang nggon omahku telung dino ngono wis dadi ya iki. Alhamdulillah wolong sasi. Mbon meteng? Meteng. Yang ini gitu, kue kicen, kita ini dukun yang asinnya dukun mesum kue kita ini. Iya tuh. Lepas enak wong orang dua anak terus nenggonmu meteng terlong sawolong sasi kini gak kelakuanmu elek renek kue gitu. Ya syaratnya lo. Syaratnya apa? Nginep terlong dino. Lah iki lo, sing mari syarat. Jadi cek tak garansi tak kayak kulkas. Jadi, moga ngetan lagi perubahan Pak Minto. Gua menawi yang kang badan dan dak kayak terlong dino, moga saya budi. Kau yang mampu. Boten maksudnya ki nginep tenggen kulon itu gak sak rayatane sak bujune. Mas Dodok. Dalem Pak. Kula mireng kepandiane Mas Komet. Dalem pripun kejaba dagel, dukun, nabuh, campur sari, ngaji kuwi ya iso. Saged Pak niki. Nyuwun sewu teng mriku niku Cak Komet sing pun moncer. Di daerah Bojonegoro sapa to sing ra kenal Komet? Komet. Beliaunya Cak Komet di sana dikenal dengan nama Tuan Takur. Niki lho sisine niki. Niki lho Pak. Saestu Pak. Jadi tiap hari dari tanah niku teng budi-budi. Nah, tiap hari Jumat Legi itu ndak salah itu Komet itu Jumat Legi malam jam 12 itu pasti takur-takur terus. Jadi terkenalnya Tuan Takur, Pak. Oh, tak pikir lek tanah itu kon ndi-ndi. Mboten tukang takur-takur, kados niku lho tikus. Ngenyai kucing. So, niki istimewanya betul Pak, suaranya luar biasa. Luar biasa. Punya suara emas Cak Komet, sopo tau segera kenal di YouTube Cak Komet mempunyai suara emas. Pertama kali kali ya Pak Minto. Piye? Lagune Mansur S. Lagune piye? Mas sing, mas Mansur S yang pelaminan biru. Pertama kali ketemu Pak Minto. Lagune piye gue? Ustaz menengah, awak murah, watuk e pales. Ngeci wong. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Kok kaya bancaan iki? Stong. Manut aku penak-penak. Kata-kata pertama kali piye? Snenenenene. Kau bagaikan rahwana. Hebat, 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 hebat. Menciru. Mencuri, menciru ini biar tak? Mencuri Dewi Sinta dari tangan Sri Rama. Tepuk tangannya mana Bapak Ibu luar biasa. Ya luar biasa Cak Komet Kelamin. Yuk lanjut tarik ses. Susi Kelamin nyambi. Waduh bocah edan, bocah edan. Tak tewapuk lho kowe iki malah kok. Ano pertama kali. Kok iso teko Kelamin mana iki nyapa to kowe iki? Lah aku ya gula karo Pak Minto. Lho kok gula nyapa lho? Akhir ketemu udah Kelamin. Loh. Aku iki gak kasen karo anak bojoku. Wis ta ora apa-apa disyukurin sak wong kok berkah barokah nyatane kowe dugi mriki tekan kene dik ya ta. Nggih. Yeah. Piyayi mriki sampun napal, Pak. Napal. Lah iki lho dagelane teko sapa ta Komet Kelamin. Lah bareng aku kok ngurimu. Lho, Komet Kelamin kok nggawa kancane? Sapa ta? Gerdu. Lho.
Aku dianggap gerdu ta, Mas? Ya aja gelo lah kowe gerdu apa ora. Ya ora to, Mas. Aku ki ya manusia lho. Ya ya ora. Nah, niki Cak Komet wujud wujud kabulipun. Nggih menika ulang tahun corona. Duh. Enggak. Kok ulang tahun corona lho. Niki lho mboten cetha mleh to, Pak Minto. Lah niki mboten cetha. Niki wujud kabulen apa, Pak? Sedekah bumi. Sedekah bumi untukmu. Niki dari fraksi Gerungan Karya. Nah, kerjasama dengan masyarakat Sumberagung. Masyarakat sukses Sumberagung. Berhasil dalam hal pengendalian COVID-19. Wah, luar biasa, tepuk tangan buat masyarakat Sumberagung yang luar ya. Biasa. Masyarakat mulai Sumberagung, menika. Pak Kadesipun, Pak Junjung nggih, Pak nggih. Nggih. Nah, nggih. Lho kok ngerti kowe? Ngertos, alhamdulillah ditanggap wong iki ya kudune ngono. Ingkang pundi piyayine, Pak Kades? Nika wilujeng dalu, Pak. Endi ta men? Sing ndi? Lho njenengan kok tering panggil nang ndi, Pak? Sing ndi coba? Nika wilujeng dalu, Pak. Lho, sik ta sing pundi piyayine pundi, Pak Kades? Niki lho. Niki lho sing Pak Junjung. Nah, nggih. Nika lah. Kula nggih ngentos. Sik ta. Lah, lho wong kene sing mbok duding lho. Ngene tapi lho, parane ra ana. Lho. Ngejel to, Pak. Ngejel ngeten niki lho. Ngentos sinyal ngeten lho. Dadi nek mbok ngeten. Pak Junjung. Nggih. Menika ugi dirawuhi tamu istimewa DPR juga rawuh. Alhamdulillah. Ngaturke sembah nuwun dumateng Bapak Haji. Bapak Haji Boniti. Dirawuhi saka fraksi PAN. Boten. Golkar. Komisi 6 DPR Pusat. Ya. Bapak Haji Muhammad Sarmuji, SEMSI. Luar biasa. Piyayi nek pendidikannya tinggi itu kelihatan, Mas. Wibawanya kelihatan. Gitu. Awakmu ditekano kene, enak apa, Mat? Kenapa, Bapak? Lho, Mas te isomu apa ning kene? Ya gak iso apa-apa. Kowe iki ndongakno sithik ning kene lho. Lho tak kula nek ndongakno. Ya coba kaya ngapa mbok menawa sampean iso najan tok dagelan terus sithik-sithik karo ngaji barang. Saget Pak niki nek trimo ngaji nika. Nyuwun sewu, kowe ngaji niki sunane niki lho Pak Minta lho. Nggih. Nek mboten ora aku iki ngetes lek panjenengan iso monggo disampaikan ngono. Mboten apa-apa nggih. Mboten apa-apa. Ora apa-apa. Sampeyan kok kono Mas tak siarke. Mriki nggih. Heeh, kok kene. Bapak Ibu ingkang tansah kirang hormatan. Engkang sami pun jumi ini, ngeberi kepala hati, hati cerita berada berada, engkang saat lancing pun. Hati cerita berada berada, berada berada berada, hati cerita berada berada, berada berada, hati cerita berada lancing pun. Ilatnya ngepang tadi yang ngelomong. Moga, Bapak Ibu, engkang hati cerita berada lancing pun, ngeberi kepala, hati cerita berada berada, sudah hati cerita ini, terlepas terduduk pada hati cerita berada. Uki perobat berada ini, engkang hampul berada. Apa tau, Mat? Otak, uangan dasmu. Mesu. Hati cerita berada lancing pun, ngeberi kepala pembacaan, apa Pak? Duh, tenanan tuh. Tenan lho. Sungkan kali Pak Nur lho. Dan apa? Loh. Pak Mutin. Loh, kok apal Pak Nur bareng lho? Aku yang ngunuh gila tuh. Pak Nur, Pak Mutin. Pak Mutin. Singkang pun tipe aja nih. Loh, ini kok. Pak Nur kok gak ngertos lho? Pak Mutin, beriki ngapal kulo. Lah, Pak Cari gak ngertos? Gak ngertos. Siapa Pak Cari? Pak Cari ngeriki kena plek tuh kali kulo. Sinten niku. Lah, masa Pak Cari orang ngerti. Siapa Pak Cari ini? Niki bu, ngeriki. Hah? Bu. Bu Sinten? Bupil. Duh, kok iso bupil gitu omongan? Bu Kapsulina. Tereng ngertos piantene Kang Puti. Engkang Puti piyayine? Bu dine wau. Masa bu? Ku cari neng mroku iki apa enten? Masa damel wedang. Kok ya apal kowe iki? Apal to apal. Lek kali Pak Bayan mriki nggih tepang nggih? Ah nggih apal. Sinten Pak Bayan? Pak Nur. Loh, kok Pak Nur neh? Loh, lha nggih. Nur sapa? Nur Kolis. Leres ta, Bu? Tereng ngertos piantene? Engkang Puti. Lho. Kabeh kok neng kono kabeh iki jane piye to? Lah kowe nyuwun sewu lho Mas, sampean tiba apa kiai mriki nggih? Wis ora apa-apa. Pangapunten Kang Kata lho nggih. Ora dadi apa-apa. Nyuwun sewu nggih. Yo. Kakang Cengkal Pikang nggih. Eh? Kakang Cengkal Pikang. Iya. Wis kok yo ngerti kowe Pak Bayan mriki? Ngerti kok ya. Lah nyuwun sewu. Lah nek kowe Pak Hansip kene yo ngerti. Pak Hansip kene. Takokmu kok aduh mentu. Jadi apal wong kene mesti Hansip ya apal to. Apal lek sabar karo aku. Leres ta, Bu? Piye to? Sik-sik, Mas. Iki wit ngarep tekan mburi kok apal kabeh iki jane piye to? Ado kok Bojonegoro. Lho, mboten. Lah catetan iki enter kadha. Mula takone jurnorno. Aku ngapal papat. Wis tak siarke niki, Pak Mutin langsung. Adicara salat jaimun gimana kau pembacaan tilawatul Quran yang akan dibacakan oleh teman saya yaitu Cak Komet Hasan Sadikin Bandung. Kepada beliaunya kami persilakan lunju.
sekarang kok lunjuk-lunjuk. Sing ape lo Mas. Biaya kene ra kenaan lo Mas. Enek dagelan kok ora iso tenan wah, mulih ndasmu dicepot tok dari. Kok malah tenteni to. Ora apa-apa sunan. Kok nek ape ditambahi 750. Nek nek kliru. Kliru dibacok ndasmu. Gak usah ya to. Ora apa-apa sunan lo ki Mas. Engko mulih ra nggo ndas. Awakmu sing ngartekno to. Kok kok ngrepotno aku to. Lho gelem pono kok. Iya. Iya kok ya. Lah nek ngono nyapa? Lho men ketok sopan lungguh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cek. Niki Pak Penak Pak nyuwun sewu. Lau lu gede niki Pak nyuwun sewu Pak. Awo. Lu malah penak niki Pak. Loro lho. Bismalam salifan nabara jib bis malam salip-salipan nabrak jib iki korbane gak wakeh mono kuwi ana menjual penjual asongan dodol sego pecel. Wah, mesti enak kulupane barang kuwi. Kulupan godong telo godong preng godong jati kasar. Kulupan godong telo godong preng godong jati kasar. Oke ya sereten gue. Koyo kolu gue makan godong pring. Kolura kolu untalen. Kolura kolu untalen. Sereten gue teni kina. Sodokono sodok dasi kaki. Wek lepiye. Lah iso teko sodok bareng apa? Lah wis aku iki gak iso kori mbok kon kori. Lah kongkonane jalukane dituruti. Lah marane Mbah Nur iki lho. Mbah Nur sapa? Lah iya sapa kuwi? Lah iki malah cecek-cekan. Lho ngeten iki lho Pak ngayal ki tiyang. Wis, kalih mlampah nggih Pak menika diaturke wonten pamundhutan gedeng kathah. Nggih. Niki mbok boleh dikeparengaken sinten riyen Pak? Genduk Dika Sabrina diaturi jumeneng. Mula menika niki nggih tepak Pak. Niki malam hari ini lain daripada yang lain. Biasanya kan anu napa nyuwun sewu. Waranggono niki langsung munggah ngoten to. Niki ngangge MC. Nganggo MC. Sak komet. Aku meneh. Wis to dobel kowe. Dobel opo tambah 50 kok kangelan. Wis to gelem apa ora? Yo. Sak komet niki MC ini sae Pak. Suwantene nggih jajal met sing apik. Yo sing koyo ning gone kalau orkes orkes Melayu. Yo apa orkes sing main sing delok padha Melayu. Yo kurang gedhe no. Kurang gedhe suarane. Yo nah, tambah sithik tambah nah. Yo kurang ngeten sithik. Baik tambah nah ngeten sithik. Yo sithik lagi sebentar lagi. Yo ngeten sedikit lagi. Tambah lagi. Jeding. Tak kok jeding bareng. Lah medal ini. Kowe iki wis ngeden kok dikon ngeden. Ya wis apik. Yo, malam yang sangat luar biasa. Wah, ya. Kali ini bersama Yo Sekar Gadungnya Sekar, Indonesia. Oh, enak guyune, enak guyune. Kita tampilkan. Ada siapa dia? Mas, guyune yo katan to. Guyune sithik wae wong wis ngerti. Oh. Guyu malah yo kaya ndruwo bantre ra kaprah lho. Sithik wae wong wis memahami, ngono lho. Oke, malam yang sangat luar biasa. Artis yang satu ini hadir dari kawasan Jawa Timur. Bersama Sekar Gadungnya Indonesia. IMC po abad, Prok.
Eh abamu langu tenan mas. Ngunyek. Kowe bar mangan apa? Ya lagi iki. Sithik ora sah anu. Sinten mau pak? Si abape abap apa mas? Ambune kodok bosok. Ngenyek aku bar mangan sisamu. Aku ora percaya jajal kon-kon ngrasake Mbak Lilis abape jajal. Ini to? Ya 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 ya. Macem-macem. Ayo coba. Ayo to Mbak. Sahane ya. Iya. Yo nang jajal iki lambe. Ayo bersama. Yo eh, yo eh. Mau sedak nang mrono. Ayo dipanggil. Ada si Santi. Sini lo. Dika Sabrina. Bersama Sekar Gadong kita panggil ada Dika. Sabrina. I love you. Tok dung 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 tok dung gak ngono ta Mas. Gak spot. Lah ora omong kok e. Spote Mas. Spote Mas. Lihat, mana teman yang ada. Menyelamatkan beca, kereta tak berkuda. Beca, beca, tolong bawa saya. Ayo, ayo. Komet, penjendengan nyawang Mbak Dika Sabrina ini cantik apa mboten? Nggih, cantik kok. Kok sebabnya cantik ini sebabnya apa? Keliru saman. Keliru. Lek ngomong aku ayu keliru. Lek kok keliru? Lanang kok. Tuh. Lanang dah ngene iki gelem aku. Woh yo gregas wae ketok. Tak tilikane dhewe. Sebabnya apa kok cantik? Nggih, anu to, wajahnya to, Pak. Ya yo mbok apa sebabnya kok cantik? Karena cantiknya wajahnya itu lho. Elah, orang ngono. Pak Suryane, Pak. Ora. Apa sebabnya kok cantik iki ngopo? Sebabnya napa kok cantik? Ndak dukun jenengan ditangkleti kali. Mergo kula kan niki wedok, Pak. Dadi. Terus sanes kula jalur. Iya, wedok. Ning sebabnya apa kok sampean nyawang Mbak Sabrina iki cantik? Piye to, Pak iki? Kok piye Pak itu? Kok butur kena sirah? Ya mergo niki lho, wajahe niku kan cantik. Orang ngono mas, nah, mergane Mbak Sabrina saka penyawangmu cantik, mergo sampean meruh melek. Ya, lek mripat picek apa roh lek ya. Mbak Sabrina. Leres, leres Pak, leres jenengan, leres jenengan, leres jenengan. Sik sore wis kena picek. Dadi syukuri insyaallah. Syukuri piye picek? Berkah. Sampean nyawang kene piye? Ya cantik. Wah, berarti ra picek. Ojo bahas ngono kuwi. Gak boleh. Gak boleh. Engko malah mengandung ke HP. Selamat malam Mbak Sabrina. Nggih, selamat malam Cak. Kaya pas biru-biru ya, Da. Iki jenenge jede. Ki biru, biru. Berarti kowe duwe rasa karo kene. Seneng. Tak aturke rene ta piye? Nggih. Ya, tak omong ya. Pripun, Cak? Mbak Sabrina. Nggih. Sampean pun gadah pasangan apa dereng? Dereng niki. Wah. Mau aku tuh mbok rabekno saiki mau. Sing kudu ngrabekno garengan ya sapa kok mbayani men kowe kok. Aja saiki. Anu iki cek urung duwe pacar. Iya iya. Mbak Sabrina. Nggih. Ini ada sesosok lelaki. Sesosok lelaki yang gimana? Ini tampan banget. Tinggi apa enggak? Tingginya 2 kilo. Waduh. Tinggi 2 kilo. Kira-kira mau enggak? Tinggi apa golek wong lanang ta? Terlalu tinggi tuh. Oh, kurang pendek. Heeh. Nah, ini 1 meter setengah. Cocok. Kependen. Dia mintanya berapa? Hey, ya di atasku dikit lah. Gak apa-apa nanti diodot. Iya pernah? Ya apa? Samean diodot. Ya hee, gak apa-apa. Biar yang ngodot. Lanak sama. Yuk. Dalam. Lek Mas Komat ngomong diodot. Pancen gue lek sama kita endek. Ini lek diodot doa loh. Ini lek sini. Nah nge, ini ku. Nanti ngodot. Ya apa lagi? Gak roh. Kok bisa odot-odotan gitu? Lek sama tak odot apa biar? Oh, eh. Ora usah kono waya modot. Tanganmu tak odot maksudnya. Iyalah ya nya. Ala nak model ngene iki apa ya iso modot jenengan percaya Pak nak saya. Ah ora iso. Ala ya kur gaweng ngono tok. Model ngene iki ketok kaya sing ngece wong. Ngece. Ora masalah gaweng sementing urip timbang gede klimprak klimpur ra kuat apa-apa. Ya disangga lho. Apa ono dirayu? Apa ono? Mbak Sabrina ya? Asli dari mana? Sini saja. Oh sini saja. Yeah. Masih sekolah apa sudah kerja? Oh barusan lulus. Oh baru lulus? Yeah. Lulus. Iya. Yeah. Bukan lulus dulu ya. Ya lulus. Coba yeah. Minta tangannya. Yang mana? Yang kanan?
Jaluk kok sikil. Sikil piye to? Tangan ge, oh, tangan. Satu lagu buat kamu. Ah, gile. Sabrina. Gile. Kuncinya karek kono, Mas. Kuncinya anu, Mas. Bass ning ser. Gile, elek. Alhamdulillah, suaranya bagus sekali, Cak Dedek. Luruke urung lho kok suarane apik konti lho. Pitik apa? Penganku siji. Iya. Ngandengku. Iya. Saman kenapa? Penak to? Wis to penak-penak, manut to aku. Ya. Suaranya wapi banget, Besti. Apa Besti ki apa? Besti ya habis kuwit ki, Dedek. Besti yo biskuit. Ora percaya. Besti teman kentel ngono lho. Lah aku jare supir-supir ya kuwi kok. Supir-supir. Ayo coba. Pengen ku sujud jantung ku selawas. Lagu iki nek gak salah judulnya Idu. Kok iso Idu piye to? Pengen ku sujud sing cetha ngono lho to. Lha iki kan cekli tangane tak pare. Kowe mantep karo lipsing, lipsing. Sama nih iso apa orang dodok raso ngadek kok? Iso-iso leh. Ndak geblek kok. Dudenok gandulane ati. Raya, iso tekan, iso tak ya? Dudenok gundal gandul. Neng, kok iso. Apa nih sing gundal gandul? Iya, iya iso-iso. Dudenok gandulane ati. Asik. Tekan nyulayani. Janji-janji hidup semati. Mesti tak mari ngene iki. Rasa sayangmu sudah penuh. Tak mengira kadaku lagi. Tak panggu tak obah-obah. Dudena gandolane hati. Tekan nyulayani. Dalam Pak. Gentian kancane ya Le. Nggih, tapi ben tetep ben lenggah. Ngoten Pak cocok. Ngono kan penak. Kok lenggah iki aku wis. Iya, aja kuwatir. Mangku lho Pak. Eh, sampeyan ngene sik. Nggih, tak obah-obah. Nek mangku piye carane mangku? Yo ngene terus ngene. Terus bapane? Kowe mau kurang kreatif lu ning obahno ngene. Hi, rasa mesti. Pau enak. Heeh. Monggo. Eh, mengko sampean tak goleke. Nggih, Pak. Sampeyan engko tata carane padha karo kula Mas Dodok sampean yo kudu mangku. Kersane adil nggih, Pak. Iya. Dadi ada saka Bojonegoro Cepu sampean kudu adil. Matur nuwun, Pak. Iya, heeh. Nggih. Iki jenenge Pak Minto ora Mbang Cindhe Mbang Cilaka. Lah pangku bijaksana kok. Bijaksana. Mboten apa-apa dipangku. Ora apa-apa. Oke. Iya. Engkang pundi Pak paranggonane monggo? Yo, kaya ngapa? Nah, monggo. Presiden salah jenis pun, ingkang badai dipangku kali komet. Sampai nak podara Mas Dodok mau tau karena apa? Nggak, dipangku. Dia caranya mangku mang, dia caranya mangku. Ini. Terus bapaknya? Ini terus. Bok bapaknya? Oh bapaknya. Bian biye? Asik. Ya Ras. Monggo, meniko Mas. Mas, meniko monggo dipun pangku. Monggo pangku. Halo sayangku. Weh orang bapak. Dang pangku tek obah-obahnya. Hei, obah-obahnya. Obah-obahnya. Gak usah. Obah-obahnya. Ini tak pangku protes. Hei, aja ngenyek kok pangku protes. Ngajak pengira. Keng putih bang. Yo, mau jarene jaluk mangku. Nang kaya posisi kaya Mas Dodok. Kaya aku kok. Kersane adil nggih Pak nggih. Dadi Pak Minto iki bijaksana. Ngerti kahanan. Siji mangku, sijine kudu mangku. Ngono lho, keadilan ngene iki jenenge. Ayo tentang kayak lagu. Lah aku kan lagune penak. Dode no gando. Lah nek niki monggo lagune. Iku lagune cah nom no. Oh iya cah nom apa. Halo gus yu. Wah. Balung muka ceplok wis ceplok wis ta. Piye Met? Oh penak. Gak apa-apa ta? Gak apa-apa. Ndak diubah-ubahne. Diubah-ubahne Met. Sik ngerti sik. Sik ngerti kriyen ngerti kriyen. Piye ta? Gak ngerti. Ngerti apa? Aku ngene lho. Wah, berarti vitamin. Oh, vitamin piye bongko no? Lah nyapa dek bongko? Lah kena susu kadaluwarsa. Heh. Omong ora kadaluwarsa. Anu nggih. Yo. Engken diinget. Dirayu, heeh. Mbok ngeti sayur tapi diinget. Kuncine Mas, anu ngetetke aku Mas. Heeh. Oh, enak. Wah. Wiwit pian aku kendang. Wiwit pian aku wis kandha. Aku emo karo sliramu. Mergane umurku, umurmu wis kacek 57. Nen aku
mbak peksa atiku nelongso koyo-koyo keronto-ronto ya ampun oh-oh kamu ketuaan Edian pun nyapa tau, wong kok gak terima terus nyapa tau kayak gini pewek kakan pola ngeluinu itu ini panjelingannya butuhin ini luar biasa loh ini rapola itu cek energik asli ini metu kucing ini rapola radati mas nah tapi nak keagresifan ya kewalahan loh kan nembang mas, nembang karo Yudin coro India sakit tau India ini wow iya tuh coba Yudin itu tasik batai Reni Mukherjee oh iya siap saya dulure. Lah niku luar nang ndi? India. India nggih. Hmm. Gelem ra gelem kudu India. Kok kene romantis e belas ngono ta, Mas? Palesunia. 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 Wah, apik indiane apik. Ayo toh, kan sarukan layani. Ngalah kok kidul, ngalah kidul, kolor balik kolor. Ijane enek angin ribut tapi kok aduh kolor. Hele kangena. Hele kangena. Hel mire hi mele re gi e aran. Ya ba. Lat jelat. Ono cekel ngene lho. Ah. Kon cocok niki pun, monggo dijab kabulke nggih. Ya mas, di dadeknya mas, coro India mas, tipungnya singapi, yo. Ayo, dados. Joget wong loro. India. New. Sekar gadung. Dados. Iki lo sing kompak to karo pasangannya, yo. He. Bapak ibu ini adalah joget India tahun 2021. Satu. Kucing cuwi pindang, kucing cuwi pindang, piye to omongan.